guys, sarapan. Bar kok sawah guys, ndeloki sawah kono kene banyune. Saiki garapane akeh ra ketang sawahe wong-wong. Rapi. Bar sarapan ngabuk. Bar sarapan kok ngabuk ngene. Sawahe ruwahe Mbah Jami guys. Enteni dhisik mangan ndek mateng tok masak. Salam ya. Salam. Wes mulai. Iya, pisanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarapan tengah sekaliren. Lah ndek esuk tak tumbasno gathot iki lho guys. Kethuke gak enek entek. Tak tumbasno gathot ora tinggu sarapan sik. Wis bidal sawah Pak Suwi gremeng ae. Mangan ambek sambel lah ngene nek awake sehat. Mbok omongi sapa ngono. Mangan pula ambek iwak sapi, ambek gurami, ambek ngono nek ra sehat padha ya. Gak duwe lawak guys dhisik. Kayak nek jagung jagung kuwi lho, tapi tak gawe pelas ya wis awang-awangan, wis males, wis awan. Sampai kerupuk ambek sambel ya sak cowek iki lho sambele. Ngono wis. Nggih bios nek mampak suwuk. Sletap. Mana imbuh ki walah manjung sampai kuwae dok. Ceblok. Ngger lemok jangan asem ngono wis to. Aring. Ger. Imbuh nah. Gak asin ya? Jangan asin kurang. Wah, jute ya laplep ya enak. Bosan nang ditekoi. Imbuh nah. Wes iki terus tak lanjut. Iya yo. Nyemangati ibu. Sopo mau pada delok ya guys. Ibu Endah Jihan. Akune iki Ibu Indah Jihan guys. Jihan, Endah Jihan yang ada di Citayam, Depok. Iki walah. Kadang aku ki yo piye ya guys, diceritani nek jere duwe riwayat asam lambung. Kok sampean bisa sembuh deh, kok mam opo los, opo trauma, opo sambel opo kok. Padahal ki nek dipikir ya guys. Nek dipikir dhisik mbiyen asam lambung iki malah wis parah. Wis kronis ngono kae lho. Aku sakit asam lambung terus apa kandungan kemih ku yo infeksi kuwi bareng guys kuwi malah walah wis kaya wis nyawaku ki wis ora tertolong. Tapi alhamdulillah nek Gusti Allah cek maringi umur panjang nggih. Yo cek diparingi sehat sampai sekarang ini. Pokoknya yo apa ae la haula wala quwata nggih guys. Nek urung ditiwancine tekan apa kuwi titi wancine tekan sing sakmono kuwi ya cek diparingi panjang umur meskipun sesakit separah apapun sakitnya kuwi ya cek diparingi sembuh. Makanya apa ae penyakit kuwi tukule dari pikiran guys. Nggih, makanya Ibu Indah Jihan nggih tak semangati nggih Bu, jenengan mugi-mugi ndang enggal sehat, ndang enggal waras seperti sedia kala. Kaya isih lho Bu contone nggih pikirane los. Aku ki mam sembarang kali ropo iki los. Tapi yo ngono ki mau Bu, pikirane kudune happy. Aja mikir sing ora-ora. Kudune penyakit apa ae sing nglawan ki kudune awake dhewe guys. Semangat. Pikirane yo aja mikir wah iya cah aku engko mam ngene ngundang asam lambungku umat. Aku mam ngene ku ndang marai kolesterol. Aku mam ngene marai apa kuwi? Asam urat. Mungkin pikirane aja duwe pikiran sing tekan kuwi, guys. Pokoke lolos, pikirane lolos dol. Temak, Dok. Oh, nggo banyu. Lah sing nggo ada dingin panas dingin dia. Wis gak tau mbok nggo. Lah, yo ngono kuwi tak semangati nggih Bu, muga-muga Ibu ndang cepet sembuh seperti dhisik.
dhisik iki mau apa iki los. Wong nek asam lambung iku nek ngarani dhisik nggih pribadine dhisik dhewe iki asam lambung kuwi berbeda-beda. Yo enek sing nek pas kambuh kuwi muntah terus nggih enek nggih rasane kadang nggih enek sing senep ning pulung ati ngene iki panas terus teko gurukan kene pokoke kabeh iki rata-rata nek tak dungokno ki keluhane do ngono kuwi ya guys tapi nek dhisik nek kambuh kuwi yo nek gak tak pangani kuwi lara nek tak pangani ya lara kuwi kudune awake dhewe sing mame kudune kaya to apa bubur iku lho guys tepung apa tepung pati gerut kuwi rutin angger esuk saurunge mam sego saurunge ngombe apa kuwi kaya teh pahit apa ngono kuwi aku wis gawe bubur kuwi sik engko nek gak ngono ya cinco ki tak mam karo susu pokoke semono kuwi rutin engko nek gak ngono ya jamu godhong kates iki malah dhisik wis enek sak wulan lho gak gawe jamu wis suwi guys kuwi yo marai ning weteng kuwi lemes godhong kates kuwi guys diceprot diombe mentahan ngono enek kates gantung godhong kates gantung sing mendine sik tak masak kuwi lho guys sing dimasak dhisik kuwi pokoke jamu-jamu herbal ngono kuwi lah kaya to beras kencur kaya kunir asem ngono-ngono kuwi kan ning lambung ki marai adem yo tergantung guys yo tergantung pikiran barang nek pikirane kuwi ayem tentrem ngono kuwi yo gak kudu umat lah kasarane ora asam lambung tok tek wong duwe darah tinggi duwe gula darah tinggi ngono kuwi lah yo kok pikiran kok anggere pikirane jelek mikir apa yo langsung kambuhan ngono lho guys maksudnya awal mula kuwi ya penyakit dari pikiran kita sendiri ngene awake dhewe iki happy seneng terus mamopo ngono ngene iki wis gak sah wedi dek iki engko apa iki engko nang umat apa nek asam lambung nek jere Pak Dokter ya guys iki dhisik ya nerokno Pak Dokter sing tak nggo priksa ning dhisik kuwi asam lambung ket jaman dahulu kala ki wis enek contohnya kaya wong hamil muda ki asam lambung tetep naik terus guys wong jenenge wong muntah terus gak klebon apa-apa tapi nek Gusti Allah ki ora maringi asam lambung ki parah ning wong hamil ki nek tarahe digek anu kan ya wis lebih parah to nek wong hamil kuwi tapi ternyata yo gak piye-piye asam lambung ki gak membahayakan nek jere Pak Dokter kuwi sing membahayakan yo pikiran ora kena dikendalikan kuwi guys nek wong asam lambung ki penyakit asam lambung jaman biyen nek ngarani kan gak asam lambung emah penyakit emah nggih jaman biyen nek saiki wis enek kemajuan yo dadi asam lambung wis setiap orang tetap punya keluhan emah atau asam lambung tapi nek awake dhewe ora iso kontrol gak iso mengendalikan pikiran emosi tinggi terus yo padha wae berobat tekan ndi nek pikirane dhewe gak iso ngendalikan ya sama aja kudune pikiran ki oh iya cah wong aku duwe penyakit ngene kudune pikirane malah digawe happy digawe seneng aja mikir hal-hal sing ora penting ki digawe contone kaya masalah sepele tapi digedhek-gedhekno iki pikirane awake dhewe kan gak iso munggahno ngedono sing dipikir ki kudune yo iso piye yo guys maksudnya ki iso ngendalikan pikirannya kita sendiri ngono nek dhisik los meskipun kuwi enek masalahe wong ngene ya wis bah-bahno kuwi ngono masalahe wong umpama masalahe dhewe ya awake dhewe oh ya ki wong akeh diuji karo sing kuwasa ngene ya muga enek jalan keluare ya nang diparingi solusine piye dadi pikiran kan iso munggahno ngedono tarahe jenenge menungso tetep cobaan kuwi ya berupa-rupa cobaan berbeda-beda masalah jenenge keluarga tetep mbuh piye-piye niki enek rintangane yo guys enek cobaane ora enek keluarga nek terus rukun selalu gak enek tetep mbah cilik mbah gedhe iki tetep enek masalah tapi yo ngono mau jenenge wong ning donya kuwi yo ada dua pilihan enek apik enek elek enek bener enek salah
Ya ngono kuwi mang guys, enek lanang enek wedok. Lah tergantung kita milih yang mana. Wis dikei apa pilihan. Wis ngerti nek kuwi elek kok di terok ngono kuwi. Misale nggih, iki suatu contoh ki ODGJ guys. Suatu contoh lho iki. ODGJ kuwi ya mam barang wis mambu, panganan sing wis basi-basi, nek bengi kodanan dicokoti nyamuk, nyatane iki kan pikirane los, pikirane ora pikiran dhewe, nyatane yo ora tukul penyakit sing piye-piye. Nyatane apa emang kok pikiran, guys? Awal mulane kok pikiran. Muga-muga yo Ibu Endah Jihan ndang diparingi sehat yo Bu, seperti Desih lho. Desih iki mergawe apa ae tek ning baon endi iki tak rasakno saiki Bu. Biyen ki Desih yo ngono. Cara ngono ki kaya piye ya sesuk terus tak pikir tak obah tak dono. Oh iya penyakit ki nek sekali jelek kok ya langsung gak doyan mangan. Mangane yo aduh weteng yo warek kae. Lah ki menimbulkan hal-hal sing ngono-ngono kuwi malah timbul ngono guys. Penyakit-penyakit malah ngamping ae. Dadine yo wis ngono kuwi lah. Pikiran ki nek gak iso ngendhalekno dhewe gak iso los yo wis ngono kuwi. Jadi yo semoga-moga tak dongakno yo Bu. Desih cuma bisa mendoakan dari sini. Muga-muga Ibu yo ndang sehat. Salam dari Citayam nggih. Terima kasih. Muga-muga diparingi sehat sekeluarga, diparingi lancar rezekine, diparingi lancar usahane dan semua family online nggih. Sing wis nonton konten Desih, sing wis mengikuti konten-kontennya Desih sampai sekarang, muga-muga yo tak dongak-dongakno rezekine do lancar, padha sehat. Sing duwe usaha ya muga-muga ndang do sukses, ndang do lancar rezekine. Donga-donga ya guys, isane cuma saling mendoakan. Kene kan yo ning adoh nggone, ngertine kok. Kenale kan kok YouTube, kok TikTok. Dadine iki ya dulur online ya guys. Meskipun jauh tapi dadi dekat ki ya mergo do komen-komen. Dadi adoh dadi lan cedhake ki ya komen-komen ngono guys. Desih biyen malah wis parah guys. Sak wulan kuwi ning rumah sakit wis gak ketung-ketung. Biyen penyakitnya ya cuma sepele, cuma asam lambung karo apa kandungan kemih kuwi wis infeksi. Ngene wis geger nang sak dunya. Pak Mbok sampai gak duwe tanduran apa-apa ke Pak Ibu sing Desih sampai mikirno Desih piye ngono piye lho wis tak mateke semopat semapute wis koyo wong gak enek harapan ngono lho. Jan tenang Pak, nek eling masa lalu iki guys. Kuwi tahun 2008 Desih sakit parah kuwi. Urung moyo-moyo enek Dik Dinda guys, Mas Agus saya lagi kelas 4 SD kok. Tapi ya alhamdulillah tak syukuri ae. Saiki iso ngomong anak tuh guys. Mam apa nek mam sambel, mam apa Desih ki los. Aku ki nek gak mam pedes kuwi guys, malah lemes ning awak ki. Angger apa asam lambungku kambuh, mamku mau bubur apa malah gak duwe daya, gak duwe otot. Wah tak pangani sambel pedes apa ya ndayani neh ngono. Makane asam lambung iki tak arani berbeda-beda guys. Keluhane ngono kuwi. Keluhane iki kadang enek sing muntah, tapi nek Desih kuwi nek waktu asam lambung kambuh ki malah ora muntah, ora piye. Lah nek krasa wetengku lesu nek gak nang tak pangani kuwi malah muntah. Nek weteng warep ayem guys, ngono iki. Piye cara solusine ya. Aku kadang yo heran karo penyakitku dhewe. Tapi alhamdulillah cara tak nggo puasa, tak nggo apa iki hawane yo beda neh. Tapi nek hari-hari gak puasa ngene iki, nek krasa sekirane luwe tenanan lesu kuwi nek gak ndang tak pangani, engko yo malah kasep, guys. Makane aku ning ndi nggon tetep nggo sangu panganan. Dek meskipun ape numpak mobil apa ki roti basah terus banyu apa ki gak keri. Soale jenenge ning perjalanan yo kadang yo ngono kae telat-telat. Jadi nek awake dhewe persiapan kan ora sampai telat. Guys, wis mulai nggih tak semangati buat Ibu Endah Jihan yang ada di Citayam Depok, muga-muga ndang sehat, ndang diparingi apa kuwi
sehat kembali seperti sedia kala, ngono nggih, diparingi rezekine lancar, ngomong anak putu sampai kaken-kaken lan inen-inen ngono ya guys. Cap-capane wong iki kan isane mau berusaha karo berdoa, muga-muga ya diparingi sampai nenek-nenek sampai kakek-kakek ya guys, ngomong anak putu sampai buntas. Amin amin ya robbal alamin. Ngono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak bales dengan Viti ya Bu, mau nek tak apa kuwi tak bales ning komen ya kedawan komenane. Guys, lah kok gak sengaja nggih desih iki mau buang sampah ning belakang rumah kok enek godhong kates, enek godhong sapah ayu-ayu num-num, kena nggo bahan sayuran sesuk ya guys. Lho godhong kates iki sayange kembange urung enek, rek apik koyo ngene iki masak sesuk, kena nggo bahan sayuran sesuk ya guys. Dimasak apa iki enake? Digodhog disowambelno tomat karo terasi yo enak, terus di sayur lodeh nyemek-nyemek yo enak. Dimasak apa ya guys? Nah dong sapae ayu-ayu kok ngene ya Allah, num-num. Sekarang sesuk dimasak apa? Pak suwung nggih bar kok sawah mantuk ngabuk kok sawah Mbah Jami guys, diabuk sing guritan kono tak anguk. Sing sawahe Mbah Samiran iki sing tak tanduri kuwi tak anguk ku ya wis apik-apik guys. Ijo riu-riu. Loh. Mati lampu. Iki masak apa? Oh, lah guys, ceritane iki aku rene ngeteri sayur karo sambel. Lah tak delok ki segane kok apa adae dikom, apa gak duwe sego. Ngono lah pikirku, engko nek cah-cah do teko kan ora enak sego, kayak enak nasi ya, guys. Terus tak delok kok berasnya yo habis, ki paling urung sempet tuku ndek. Terus tak jupukno beras kone dhisik iki 4 gendas, ki tak jupukno lho apik. Engko nek wonge teko kan wis duwe sego, wis duwe adu, engko buah aku ora dilawuh, Mas. Maksudnya iki tempe-tempe apa rek yoga ora tuku maneh. Lawae kuku. Yo manen jagung, guys. Karek pokoknya nek mang tak telepon jere yo karek saite wong jere wong 17 kok. Meskipun dhisik gak iso melok panen yo, guys. Iki desih nyanjakno sing ning omah. Maksudnya yo gak duwe sego tak masakno. Engko terus tak sapokno, tak isah-isahno wis padha wae karo nyanjakno. Pegihane guys, ora iso melok goro-goro sikilku yo lara jempolane. Kenapa nih ya? Ya ada kok sesek gitu. Senengane iki atas apa lemes apa sapiro iki iki. Iya kek entuk Pak Suni lho guys, beras ya nggih masak iki kan yo urung roh iki lemes. Apa orane iki banyune sepiro iki dhisik yo urung pernah masak. Soale cara beras anyar apa beras kawak iki yo Gung. Roh iki sampeyan iki kakean banyu ora iki. Gak ya Mas. Coba nek klemesen ya. Ben. Lah kuwi beras. Ndi? Walah yo Mas, walah yo ngono rek. Aku juga roh wis kadung. Ijek sak karung, guys. Ngene kok walah yo tak jupukno ning omah etan ya ora apa-apa. Wong aku ndek nane yo dikeki sak mene rek. Tapi kan ngene dhewe wis entek. Lha wong beras ning pojokan ngono rek mripatku nek yo ora ngeti ngono kuwi lho. Oh, alah guys.
Mas aku ki apa tak goleki lah biasane ada iki, Bapak. Lah iki tak olah-alik kok entek ya tak pekne omahe tanah aku ngono padha ae. Panganan yo rono yo rene yo, Guys. Oh yo dikeki beras yo dikeki apa ngono mikir kuwi. Tak resik-resikne iki dek mangki dek oseng apa? Are karo tempe. Terus lawoe ayam. Tinggo ngirim wong musuh jagung. Iki kerupuk yo enek, wis lawoe enek. Berarti iki nek mateng ning ijo ya Mas Mpo ya. Aku lali. Aku guyu aku. Lah kok yo beras ning kono kok yo gak ero mripatku kok diseneni aku, Guys. Beras kene enak no, Dede. Ya ora apa-apa, yo panganan ki yo ndi sing mangan yo, Guys, yo ndi sing enek. Aku ki gak tek terus wek-wek enggak. Kene sekirane gak enek tak jupukno mahetan wis sapa ae. Wong aku yo diopeni. Padha ae. Iki kok tak sambil resik-resik, segane wis mateng. Kopi tak warna kopi. Tak sambil nyapu, apa. Apa dhewe. Sapu sing kene iki tak ndakoke ndi lho. Ora nek iki. Ning nyamper kita enak sapu ya. Aja pasu bendono lha iki beras ngene yo karo dese. Ayo ketunggu ju aku lem mripat tuwek kaya tuwek ya, Guys. Maklum tuwek. Apa-apa tak sambine bersih-bersih. Nyapu. Yo. Pasu wis ketelak ngombe. Iki lho, Guys, ajange dese. Iki pokoke iki mangkok-mangkoke dese iki didhewekno iki lho. Karo Mas Aji sing biasane. 1, 2, 3, 4, 5. Bekakase dese nek ngeteri apa ta apa ni. Lha iki mangkok roh lho. Lah kok barang-barangku wis dicawesno nengi ning kene. Nek ngerti sayur apa ngono ki lho, Guys. Wis didhewekno ning kene. Kita lanjut nyaponi iki. Sambil nyapu. Engko segane rak mateng dhewe ya, Guys, ditinggal ebrek. Oh iya ning kulkas iki enek apa ya? Enek tempe apa enek apa? Nek enek tempe tak goreng-gorenge. Nek nggo lawuh, Guys. Iki mangi tak telepon wong iki nunggoni wong ngusung jagung, nyatet-nyateti ngono lho, Guys. Tak kira ki ning omah. Kira ki ning omah arep tak teri sayur masak apa? Mang sing pare, Dik. Lho iki kerupuk barang ya enek kok ben lawuh kerupuk engko. Lawuh pare, masak pare karo tempe. Lah pengen sayur apa ora ngono. Iya, Dik, ora apa-apa. Terus tak teri kok. Lah sampean gak nang omah. Uga ide aku nunggoni wong ngusung jagung. Nyatet-nyateti wong ngusung jagung. Ya wis tak terno rene. Wis ngene ora resik dhewe. Tak
Sampingnya pun tak samping. Oh ya guys, wis padang. Jenenge yo wong lanang-lanang yo guys, cah lanang-lanang yo maklum. Pokoke dhisik iki nek gak nendi-nendi, misale kok dhisik iki istirahat tengok-tengok apa niku ya tak angukno rene guys, tapi nek dhisik suwi bu tenanan esuk sore sedina-sedina ning mbaon ning Tegalan ngono kae nek wis sore ya wis kesel. Apa ngangukno ki ya wis ora sempet. Kadang iki petuk ngono kuwi ora. Ndek sing dolan ning nggonku mungkin mbah kangen mbah piye dange anguk-anguk. Den. Ya apa Mas? Njaluk mangan, senengane iki ngono kuwi. Ngibang. Ngono ki terus gawe apa ya njaluk mangan tenan ya ora. Njaluk mangan, Den.